Waduh, jan impen kok ya ana nyatane to ya. Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang ki kepiye to ya. Oh, alah Mir. Oh, alah Reng kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah. Sayonara ya sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Nek ora mlayu ndelik mongko Ndara Werkudara jangkae semono ambane ora tak banter kereku mlayu ngrekoso uripku tenan. Oh alah dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandhang dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Nek aku nyemplung laut mongko ora ketaman karang. Rang. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati ki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jan. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra laya. Iwak sing gedhe mara. Aku untalen wak, gendang modar ora urip ngene iki terus. Ha iki entuk-entukane nek wong seneng adus ning kali iki ngene iki. Ternyata aku ya iso renang. Iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iso ngombe. Ora apa-apa. Lho, ndek mata barang. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Hiladala. Se. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono wae. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni. Kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita jengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita.